Kom, Mak, Mas balik lo. Headset. Sopo kayak celuk-celuk ganggu ya, sisi kenok ngene iki aku. Mak, Mas nggak duit sak koper lo. Ndang buka no. Hah? Nggo duit sak koper. Weh, tok iso ngluwi dilanpros. Lah dilanpros kalah iki kok. Cek. Dah iki sapa? Aku Mas lo. Bentuke beda men. Yo, yen embuh. Raimu lulu ngono lho. Yo, piye niki ya? Mesane Gusti Allah. Ya saya mlebu. Apa to? Loloan. Main loloan mani anu duwe tuku HP. Tuku HP mito. Tapi piye? Ora duwe lah golek nang ndi meneh. HP buri koyo wonge. Sok lah anggite ke. Butut iso nggih main ayo. Mas, njaluk duwe lho, Mas. Lah njaluk duwe to le dikeki piro-piro cepeng kurang. Kae gurmu 1000 nggih tuku tempe wae kurang. Ya bersyukur aja malah resula ngono kuwi. Rasa macak bener, biasane ulah-ulah. Iki lho Mas, pangan njaluk duwe ae. Aku mau kae duwe gurmu 1000 kricik pisan. Ceblok ra nek sing gelem jiko. Jane ngapa to ribut ae? Mbok rasa medhi karo adike no lho, Mak. Piye lho Mas? Modele kulu-kulu ra tau adus medhit pisan. Urip kuwi ra ana sing dipure. Angger tak kek dhuwit akeh emang ki ngapo to, Le? Arep mbok nggih ngapo? Jomblo rasa kakean